Aku sini yo. Nenek aku mang itu ya. Alah. Wah, nenek apa itu? Ulah, aku mange enak-enak ngipi, ada tak tange. Nih, Ngipi apa lho? Jadi superhero apa jadi lurah? ora kabeh. Amang ngimpi dadi koyo Pak Babin. Pak Babinsa, polisi, YouTuber. Gampang. Piye, Cak? Janji we bendina turun dalan, undang kowe. Kowe polisi tidur. Doi. Lambung mas sebenarnya lambung. BTW nang. Lambu mas sebenarnya. Harus menangis. Lambu harus mas sebenarnya menangis. Karo kuwi. Nah. Yo. Bisa. Yo. Man, madhep sama. Ngene iki ngene. Wis to. Action. Kan, pasar mah nyanyi lho lagi to. Action.